fris. Sampai receng. Bar mangan kok. Ngelak nang jero. Jene karo kok tak colne, dadi cengki wingi rayan piye? Tempe tok yo ora diora dicampuri whiskas. Ngene karo boe per awane mangan isuke mati. Iki kok durung kene mati jejer lho, gak putih-putih ya. Iki telon ya. Telon lah. Telone telon piye iki? Telon iki. Lah awake ora ndas tok. Iki jane apa mau telone ngene nak. Pak munyang. Jawa apa nih tak coleh ini kira piye nih rayan cengki wingi keplek nih sak nih Gurunya harus on. Nah, lalu. Tidak, tidak.